Bisa jadi undang maning mari wong kene nek wis mulai. Beli wis hafal kabeh. Lu mati ngin mampu burung jati. Lu mati.
bos pariwisata, Bapak Kuwu Gunung Jati. Priska, Mama Kuwu Gunung Jati. Iya. Wong sing paling eman, Mama Kuwu Gunung Kabe Jati. Kabeh era kagung. Cadanil. Waduh. Senggol manis. Sejene kun ana beli.